Nah, iki bolo tangga sik menuju puncake Suralaya bolo. Engko munggah kana ya bolo ya. Wah, wis olahraga siang. Tak sepil bolo iki Pak D karo Pak Supri kadang kinasih arep munggah puncak Suralaya. Arep Engko arep ngibarno gendera mini, merah putih. Nah, gendera mini. oke, bolo, ayo melu munggah ya bolo ya. Oke. Nah, ini awal ekspedisi kita, bolo. Menanjak sekitar 45 derajat ini. Bismillah. 1, 2, Wes rasa dihitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Siap ngos-ngosan ya boleh ya. Nah, ini pos pertama. Semangat Pak D. 37. Dengkulku sih terasa kayak polo-polonan. Videonya tak skip ya boleh ya Pak D, izin ngos-ngosan. Nah, itu boleh jalan yang harus kita lewati. Aku mbiyen umur-umur 50 pira mlayu sponsor kan. Tes kempol, Pandurak semaput. Aduh. Mau bolo, Pak D wis arep munggah. Menggeh-menggeh bolo kae. Nek cara pitike mangap-mangap kurang banyu. Nah, iki wis mendekat bolo. Oke. Pepeh depani Bantolo nyedaki Singgasana. Semangat Pak D. Wah, Iki kempole sing rada atas. tekan kloter pertama. Isi pisannya bolo. Tekan puncak. Sak sengkrean. Sak sengkrean. Apik banget iki. Lehurman kau. Di puncak Suralaya, penghormatan kepada Sang Saka Merah Putih. Hormat, gerak. Gerak.